Mbah nuwun. Assalamualaikum Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi. Nggih, syukur. Alhamdulillah saged sowan teng Purwosari. Nggih. Kanthi kawinglujengan kebagaswarasan slamet boten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Syukur. Kados pundi jenengan mirsani semangate Piyayi Purwosari mriki Mas Gareng? Wong lek cara semangate niku pun boten termasuk niki wulan Sela rekor penonton sak Kabupaten Ponorogo. Nggih. Niki katahe priyayi, katahe penonton boten wonten ingkang nandingi dalu menika, Mas. Nggih. Ini membuktikan bahwa warga masyarakat di Desa Purwosari, Malimbarim, Babatan Ponorogo, para penonton sedaya adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Kula sangka niku urip karo budaya ki bakal endah. Kok ngaten? Nggih, wong ki lek kebaing budaya akeh sing jenenge geguyonan, akeh sing jenenge ngerti neng seniman, uripe bakal kepenak, mulya keluargane, mulya uripe, mulya jabatane. Amin ya rabbal Kula alamin. wayangan bengi niki luar biasa saestu, Mas. Sing luar biasa napa niku? Oh, nggih penontone akeh banget. Penontone akeh, terus dulure kabeh do mlumpuk rene, bakule niku sekilo, Mas. Nggih to. Kokono teko kene iki aku lewat ki sekilo ki bakul umpet-umpetan kiwa tengen. Masyaallah. Niku. Didongakne nggih Mas Gareng nggih. Kula dongakne muga-muga sing bakulan muga-muga laris. Amin. Sing penonton kabeh ingkang rawuh mriki muga-muga pinaringan seger waras. Kathah rejeki. Panjang yuswa. Desa Purwosari muga-muga njayeng bawana saged dados desa ingkang kondhang. Amin. Iku mulane diwenekne jenenge bersih desa. Apakah itu bersih desa? Bersih desa itu termasuk ada beberapa suku kata, Mas. Ada ber, ada sih, ada d, dan ada so. 4 suku kata. Betul. Yang pertama Bersama masyarakat, Bapak Lurah dan juga tokoh masyarakat dalu menika ngawontenaken tasakuran bersih desa. betul. Iki kabeh do mlumpuk, Mas. Nggih. Sing saka Ormas teko, Pak Dewan teko, Pak Camat rawuh, sedaya Bu Camat nggih rawuh, sedaya nyengkuyung ingkang dados napa idam-idamane dulur kula Purwosari. Yang kedua Bersih kawelasaning Gusti bengi iki alhamdulillah boten udan. nggih. Jare panitia niku mergo ra udan jenengan sing dadi pawange. Lha nggih to, wah kula ki tenan Mas nuwun sewu lho Mas. Lah ilmu mbok ditularne kancane. Lho wong jenenge duwe ilmu wong nulak udan iki gampang to Mas. Lah kula meguru kalian jenengan pripun Mas? Wong kula ki elek-elek ngeten iki nggih dukun pawang udan. Syukur. Contone udan teko saka etan. Nggih. Tak tulak balik ngetan. Udan saka kidul tak tulak mlayu ngidul. Udan saka lor tak tulak mlayu ngalor. Udan saka kulon tak tulak mlayu ngulon. Terus Udan saka dhuwur ora iso. Wong Purwosari sugih-sugih lho Mas. nggih ta? Ya terope ya dibeki to. Nggih. Wong kok dadak bingung ora usah golek pawang. Ngudange tukang terop dibeki dulur kabeh ra samar kudanan. Nggih, alhamdulillah. Niki palilahi Gusti ingkang teges sedaya niku ikhlas lillahi taala ngenekne hiburan ngenekne tasakuran Mas. Nggih. Diberkahi dening Gusti Kang Maha Agung. Dulurku Purwosari bengi iki wayangan aja ngantek kudanan. Niku. Nggih. Selanjutnya Dene bengi iki dalange Mas Cahyo Kuntadi sekalian Ibu Sukesi Rahayu.
Nah, cocok. Niku wong sakeluarga. Nggih, terakhir Saben wayah selo niku muga-muga diwontenaken tegese wayangan kados dalu menika. Amin, ya rabbal alamin. Pokoke muga-muga ora sah dadak eneke anggaran disusut ya ora apa-apa ya Mas ya. Awakmu. Awakmu disusut. Mosok to? Lah aku kancane wong 50 kowe lak ijen. Lah, Aku kok ora disusut lho Mas. Lah piye? Pedotel. Ning mboten dados napa Mas. Nggih. Kula ke kali dulur Purwosari ki paribasane dhuwit ki nomor 6 Mas. Dhuwit niku nomor 6 kali dulur Purwosari napa melih kali Mas Arif Pak Carik ganteng iki lho. Aku ora tega narik 5.000 ya kali 1.500 kok. Kali Mas pertanyaannya sampean kok nyepelekke dhuwit nomor 6. Lah 1 nganti 5 apa? Pancasila. Oh, Oh, Pak dosen Allah, nggih paling boten nggih dasare negara Mas nggih. Garuda Pancasila. Leres. Keadilan sosial bagi seluruh masyarakat Indonesia. Leres. Begiki adil Mas, ora didhuwurne, ora dindekne dulur kabeh sak Purwosari teko rene njaluk donga muga-muga Purwosari saged kondang jayeng bawana. Amin ya rabbal alamin. Tur dawuhipun saking panitia lan ugi Pak Lurah, ini adalah ajang uji coba. Mangke menawi masyarakat tetap semangat dan antusias, insya Allah tiap tahun niku tetap wayangan ning digilir, bisa uga ning tempel, ning input, terus ganti ning cepet utara dan lain sebagainya. Mengko manut karo masyarakat mergo sing jenenge panitia karo Pak Lurah ki anane mung ngamini apa kang dadi kersane warga masyarakat Mas Gareng. Amin, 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 amin ya robbal alamin. Tiap dusun dienekke wayangan, amin, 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 amin. Ning mau nggih dawuh Pak Lurah. Pripun? Gandeng Pak Lurah menika piyai sepuh, benjang taun ngajeng tetep wayangan ning wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan Gareng. Mas Cahyo, Dalem. eneng ku nolak tak done apa piye? Iki tak done apa piye ora mesakne. Dulur Purwosari mlumpuk blek lho, kabeh ora mbek Purwosari mlumpuk kene kabeh lho. Kok iso kowe ngedone iki pangkatmu apa ngedone udan lho? Wah, aku pangkatku terop kok. Loh, Lu tukang terop kok iso ngedone udan. oh iya. Oh ya. Desane Purwosari, gandeng mau bersih desa wis dijabarkan per suku kata. Saiki Purwosari aja nganti dilalekke. Purwosari 4 suku kata. Pur. Modar iki. Niki wau sepelane ning mburi ora nek kuwi. Loh, saiki iki zamane maju Mas Gareng. Dadi pelawak kudu serba cepat, tepat dan akurat. Aja nganti sambat. Wong jane kula niku mboten sambat, Mas. Ning lek nggih wong jenengan ki langsung dadakan ngeten iki kula kan nggih mumet. Lho, ora apa-apa. Wah, cara nggih dulur-dulur nintune kan nggih caces-caces ning nggih kula kuat-kuatne, Mas. Harus. Kula kuat-kuatne teng mriki ditenggani menika beliau Bapak Agus Dewan. Matur nuwun Pak Agus. Pak Agung Dewan, Nggih. wonten Bu Camat, Nggih. Pak Lurah sedaya sak kecamatan Babatan Mas. Nggih. Iki ora ketang sithik-sithik ya tak oceki ora ketang kok ya lek luput yang benerno. Heeh, omonganmu aja mubeng ae. Ayo Purwosari piye? Ayo. Yo paribasane mikir kowe arep. wong nggih boten kok ngoten to Mas. Paribasane kan kula kali jenengan ngeten iki kan ya perlu dengan berpikir. Upamane bocah cilik isik TK. Terus SD, SMP, SMA, terus kuliah. Bareng ngono iso mikir. Kok ya. Lah iya pikiran Purwosari ya apa? Pur ya apa? Lah pur niku tegese lunas, Mas. Pur niku tegese lunas, wis lunas krentek atine dulur Purwosari bengi iki ngenekne wayangan dalange Mas Cahyo Kuntadi. Ya ora? Sik to aku ki wong jaman saiki ra ngerti pur kok iso lunas. Napa leres to Pak? Puri lurah. Pur niku lunas to nggih? Lunas. Oh iya. Oh kulino dadi asistene Mekar kok Pak De. Iya. Dadi lek ngerti lek pur ki lunas. Nggih. Selanjutnya wo. Wonten kahanan dalu menika regeng sanget ditenggani beliau-beliau pusarane ngadil termasuk pucuk pimpinan wonten ing laladan Kitha Ponorogo. Terus Saben wayah selo diagendakan ngeten iki mugi-mugi dulur Purwosari manggih kawilujengan kebagas warasan slamet donya slamet akhirat.
Terus rinten kelawan dalu tansah manembah marang Gusti muga-muga rejekine melimpah ruah barokah saged tindak dhateng Mekah lan Madinah. Lurahe asmane Bapak Sukatman Su. Sik to Mas, sik to tak mikir sik to Mas, nggo padakne sing 15 yuta ya. Ya ora. Wong kene lho, nule mbok iculi lho, wong kok cepet. Ora perkara nominal, jenengan luwih nom. Nggih. Tegese pemikirane luwih cemerlang, luwih cerdas, luwih cepet kudune. Angger nom mesti pikirane cemerlang. Heeh. Urung mesti to Mas, kok ya bayi ki cilik ya ora iso omong lho Mas. Kok ya Wis sampean lah ora bayi. Ya wis bar bayi iki Mas. Ayo, ayo. Su niku sugih bondo, sugih kanca, sugih piwelas, tangga teparo kelawan masyarakat. Lah ngene iki sing tak senengi cepet ngene iki. Gas tenan. Tenan to? Sugih kanca, sugih bola, sugih bondo, Betul. sugih piwelas masyarakat. Lah kuwi mesti dadi lurah. Iki lho, kabeh disugihne. Lek ora duwe welasnya wong cilik, nuwun sewu lho. Nggih. Kadang kala sembako ya diotot. Niku Ora ngerti. Lho, mantan lurah Mas kula nggih. Oh, sing didukne karo masyarakat iku kuwi to. Nah, Gara-gara ya sembako tak selentengne lho, Mas. iya. Kok ya nggih, lek teng Purwosari mboten wonten. Mboten enten ta? Mboten wonten. Oh ya. Yang kedua Kat sukat. Kat niku tegese niku napa niku sekatan. Kat niku sik to Mas. Kat niku disekat. Tegese Bapak Sukatman niku tidak ada batasnya dengan masyarakat kecil, masyarakat menengah, pejabat bahkan pegawai negeri. Iki didum padha, didum rata. Ora ngajeni wae ning wong sing pangkat, ning ngajeni nyang wong cilik-cilik. Mergo biyen dadine karo wong cilik, cilik. Allahumma Pak Sukatman kok yurung munggah-munggah Kose rampung kok terakhir man. Minggah nggih Pak Katman nggih. Nggih keriman lho ya Allah. Ya muga-muga to kurang siji ki engko cair. Man niku tegese manembah marang Gusti, eling sing gawe jagat, teges niki ngerti ing budaya agama klawan trapsila. Oh, niku. Tepuk tangan garing luar biasa. Ora enek sing macet babar pisan. Ya ora enek Mas arep macet kene yo mikir kok. Wow, jenengan nggih kok ya Mas kok ya alhamdulillah Mas Cahyo nggih. Pinanggih sampun ping kalih. Muga-muga namung nderek ndedonga mawon sedaya masyarakat teng Purwosari menika sedaya kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Jenengan kula golekne kanca mangke ngaturi Pak Lurah minggah wonten pepanggihan. Makaten Mas Cahyo. Mbak Lucy Brahman iki waranggana domestik ning nyatane wis melanglang buana. Nggih. Monggo. Ngombe dhisik. Mas, Mbak Lucy ki lek munggah mesti ngombe. Ah, sebab e. Brahman. Oh, nyombor ya. Lu ngombor sik. Apa meneh iki wayah rebesanan, Mas. Esuk sore katul dedak pur. Ngombe terus pokoke. Tukung monggo Mbak Lucy. Yo. Ini. Coba nembak iki. Jawa sasi apa iki? Niki selo to, Mas? Bar selo apa? Lokat besar. Besar biasanya apa? Yo dibeleh lho, Mas. Nggih korban Beles apa? Brahman.
Ya aja sia-sia ngono kuwi. Iki waranggana sing tresnani ya biaya akeh. Waranggana niku kan Mbak Lusita to. Lek Brahmane kan nggih sapi, wayah besar ya dibelah. Truduk kowe kuwi. Lha kok apa kaya truduk aku? Wong aku pawange bleh kok. Aku mau sakjane wis tak hati-hati lho. Arep nderek ki dalang cahya kuntati. Alah, Slamet. Wedi lek kleru sebut. Lah kok iso tahu salus ning ngene bae joget aku. Wek cah yo sentine. ya sampean iki ngormati jenengan lho. Oh ngoten Iki nggih. mau tukung-tukung to. Tukunge sing angon bebek. Dadi sampean padake bebek. Sampean bebek wedok garek bebek lanang. Wis arep apa monggo ngono ayo. Mas Cahyo, Apa? nuwun sewu jenengan pateni lampune riyin. Nah apa? Kula tak ngombor. Wong kok wadane kancane bebek lanang karo bebek wedok, Yulusi. Kono sik. Aku lek kene kaya sapi aku gelek. Wilujeng dalu Mas Dalang. Nggih. Katuran pinarak panjenengan sak kanca. Estu. Kados pundi pawartosipun lan nggih sehat panjang yuswanipun. Pangestunipun Mbak Lucy sehat nir ing sambikala Bagaswara. Alhamdulillah Bapak dosen kula pojekne kathah rezekinipun Amin. membawa seni wayang semakin nguncara sak Nuswantara. Amin. Napa melih panjenengan taun iki digandrungi kali Piyai Ponorogo. Luar biasa. Saya itu bangga hidup di Kota Ponorogo. Nggih. Mergi Piyai Ponorogo niku piyai kang sembodo. Contone malam hari ini masyarakat Purwosari, gitu. Pripun? Anane dengan efisiensi anggaran sing kaya ngene kabeh mlenet gitu. Bu Camat ki pirsa niku. Lurah kok sampai iso ngenek ning ngene iki karo masyarakat. Jempole gak trimo 10. tepuk tangan. Dan hebatnya lagi Purwosari tidak swadaya, tidak menarik iuran kepada warga masyarakat. Dana desa dikumpulkan jerih payah para perangkat untuk menyenangkan warga di Purwosari. Lah itu. Masalah tenan iki nggih. Pak Estu. Angel lho Pak tahun iki mumet lho Pak Estu mumet niki berarti luar biasa. Pak Lurah niku pilihan kanca-kanca perangkat wis tata tenan. Mergi ki sirahe ya umum apa neh pagelaran kaya ngene iki lho. Nyun sewu sing diaturne Mas Gareng wau leres. Kula wau mlebet mboten saged sakek kathahe penjual enten 1 kilo. Mbah, asmane sapa Pak Lurah? Pak Sukatman to. Nggih, Pak Sukatman. Piyayine rendah hati, ya ta. Panitia niku Mas Estu tiange bener. Tiange napa niku tiang temen Estu. Temen Lek kabeh. didhawuhi Pak Lurah niki nyuwun sewu lho nggih. Niki crita anane. Nggih. Pak Carik niku namine kan Pak Arif. Mas Arif. Pak Arif ki tenggen kula nggih sing diutus kaya bapake. Jenenge Pak Sumawan. Betul. Lah ndayone sinden ate jam 4:30 esuk. Lah aku kan yo ora Ya bener kuwi, bener kuwi. yang perso to. Ya ono 4:30 to. Pas kuwi. Aku ora gawe apa-apa. Aku iku gawe daster kae. Lah malah apa kok panjenengane kok rawuh ngene jenengan kok 4:30 esuk. Lah, iya. Ngerti to? Iya, mboten. Lah kuwi ya ono lak wayahe nyombor kuwi. Aku ya gragapen lho lek diwayahi moro kok jam sakmono lho saking disipline piyai to Mas. Nggih aku wis lali ndak gawe apa-apa le. Bapake Mas Arif. Asmane sinten mau? Pak anu, sik Pak Sumawan. Sumawan. Pak Sumawan. Sumawan tegese suke piyai ingkang becik ya. Nggih. Mama iki madhep mantep nih pangeran tegese piyai kang utun, piyai kang napa niku jenenge tekon agamane. Wan selalu menawan dan dermawan. Aku makanya Pak Mawan teko aku ya dermawan. Pun Pak tradisine jenengan ngoten niku aku ya ngono. Iso-iso wae aku yo ora gawe apa-apa tane daster tok. Pak Sumawan langsung duduk ning kandang ya. Kamu meres ngawut ya. Guyon taun-taun niku saking kagume kula niku lho. Pak Carike muda. Pak Carike Mas Arif muda. Pak Lurah nggih ngoten. Bu Camatnya niku Camate cantik. Wonder Woman Pemkab Ponorogo. Tenan kok ya. Ketoke perempuan, tapi jadine niku lanang. Strong. Nggih niku. Bu Lurah Bu Camat niku. Piyayine pejabat. Asmane gitu. sinten Bu Camat? Bu Hanifah. Bu Siti Hanifah yo ngerteno. Siti Hanifah. Siti Tegese lemah. Heeh. Panguripane wong urip ning alam donya Heeh. kuwi jenenge lemah. Ya. Nah, Siti Hanifah. Hani. Heeh, apa? Ayo. Hani. Ayo ngawur ilang gasmu lho ya.
Ane Pak Dewan iki. Hani itu tegese hanya nikmat. Wah, pinter-pinter. Bengi iki. Nikmatnya masyarakat sekecamatan Babatan. Janggih luar biasa. Matur sembah nuwun iki bocah mat sing sregep niku lek enten wayangan nggih ngantos nenggani timbukan. Ning aku gumun nang Mbak. Ya napa? Desa-desa teng Babatan ada wayangan bersih desa, bersih desa. Nggih, nggih. Pertanyaannya kapan ya bersih camat ya? Pernah ya? Derek wonten ning muga-muga begini iki digendakan lho Mas. Aku, Pak. Pokoke bar kaya ngene rejane kok kecamatan urung pernah ngrungokke wayangan te kecamatan ngoten lho. Kok yo Nggih kula Karanganyar mriku. Nggih. Niku setiap Agustusan niku Nggih. teng kecamatan sing mandekani Pak Camat, langsung para lurah-lurah sak kecamatan niku do iuran enek kurangi sing nomboki camate. Ngoten kuwi. Terus mengatakan Bu Camat menika anu masukan saking Bapak Dalang. Monggo inggalipun galihaken. Kersane tambah mumet. Bu Camat niku riyen kanca kula ngopi. Aduh. Niki rekan kerja wonten Bapeda rumiyin, Cukup, wonten cukup. pariwisata. Wah, Nggih. hebat memang luar biasa. Lah niki lah panjenenganipun Pak Lurah wau diamanahkan oleh panitia Nggih. masyarakat pokoknya Pak Lurah kudu naik panggung engko terus joget apa nembang karo Mbak Lucy. Nah, Mila to, Iki. cobi ditawari penonton pareng apa mboten Pak Lurah Jumeneng? Pareng? Oh, pareng masalah. Entar Pak kene. Lurah ini fane kata lho nggih. kula sing mriki. Oh, nggih nggih nggih. Nuwun coba, sewu nggih. Pak Sukatman kersanipun minggah panggung Pak Bu nggih. Setuju nggih? Kompak nggih? Jos tenan. Nggih, ning ya kuwi Pak Lurah pilihane loro. Apa niku? Yen ora nembang nyawer. Ha kuwi. Men to yo ya. Lurah Purwosari kok piyai Babatan ki los. Los kabeh. Los wong sugih kabeh iki. Sugih kabeh kok. Piyai wong Yo, duduk. Duduk. Bapak Lurah. Ngene.